padutnya kon betuk ya padutnya padutnya padutnya. Bodol ora ekrake grok asli le aya ndak kaya kuwe ra nah iya sat-satan pulen iya kaya ora duyai nyuwun jorna bae pegel ora pegelah Gelang-gelang dolanan ya dak ah lo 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 tak tomat gradu bisa jege iya iya lembayung pahit rasane main ya jenek kalek golek jen kaya pengen ranjang ya jen kaya kubung wong alang
tambah putus. Bedane dikendangi karo ora ya, Kang. Senengan duku. Dicoplok cangkange ben. Tos. Ayo son. Lagone pun bendronge gulon ya, Kang.